Shalom, para sederek ingkang kinasih, wilujeng pepanggihan kalian kawula Agus Mulyadi saking GKJ Krapyak, Klasis Semarang Barat. Kepareng kula badhe maosaken renungan sadar dinten Jemuah 3 Mei 2020 kanthi jejer jatining peperintahanipun Allah. Pausan kitab suci kapetik saking Jabur 9 ayat 1 lan 2 ingkang mekaten. Pangeran Yehuwah iku raja, salumaing bumi kareben surak-surak, pulo-pulo kareben akeh kang padha sukorna. Ingkang nama raja mesti kagungan pangwaos nemtokaken sedaya lelampahan ing peperintahanipun. Mekaten ugi Pangeran Yehuwah ingkang jumeneng raja. Juru Mazmur ngajak bumi saisinipun, pulo-pulo ugi kaajak samiya sukorna memuji Gusti Allah Sang Raja. Kalengganipun Gusti Allah jumeneng raja pancen kinepung ing dayanipun pepeteng. Kados gambaraken iba anggenipun Allah menika kineker, kebak rahasia, misteri tan saged jinajakan dening daya kekiyatanipun manungsa. Sinten kemawon boten wonten ingkang saged mangertosi Allah ing sajampurnipun. Ewa semanten juru Mazmur mratelaken sisih sanesipun bab Allah Sang Raja kala wau. Pranyata Allah ingkang pancen misteri menika jati dirinipun mulya. Sedaya pakaryanipun linandesan moralitas utawi sikep moral ingkang inggil derajatipun. Pakaryanipun inggih menika punapa kemawon ingkang dipun tindakaken Gusti Allah, dasaripun pranatan ingkang sampun katemtokaken inggih keadilan lan angger-angger. Napa kemawon ingkang dados pakaryanipun Allah linandesan sikep moral ingkang gumathok inggih menika murih lumampahing keadilan lan cunduk kalian pranatan-pranatanipun. Pramila mesti boten badhe damel cilaka lan kapitunaning sedaya titahipun. Gandeng sipatipun Allah ingkang mekaten, mila Sion lan para putrining Yehuda inggih menika sedaya umatipun Allah sami kaajak memuji Allah asurak-surak sukorna, mekaten ugi sedaya jenising titah sanesipun ing alam jembar menika. Gusti Allah Sang Raja ngetrapaken lampahing peperintahanipun linandesan keadilan lan angger-angger. Mila kita sami nampi piulang adi. Nggih menika kita kedah gesang kanthi ukuran moral ingkang inggil. Nggih menika njejekaken keadilan lan taat nindakaken katemtuanipun Gusti. Sedaya kedah kita lampahi kangge lumampahing keadilan lan krana kita mbangun turut ing kersanipun Gusti. Dados anggen kita lumampah makarya boten manut ing pikajen kita piyambak. Kita boten kepareng tumindak kanthi dasar kangge kapentinganing diri tanpa peduli dhateng sesami. Boten mekaten. Tatanan moralitas ingkang dasari pakaryan kita tentu kemawon murih lumampahing keadilan lan kabinganing sesami lan harmonising pun alam jembar titahipun Gusti Allah. Gusti berkahi. Amin.